niwang sekmono madiluwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Koko Prabu ndadosaken ngagat Sotani Ndorowati. Rawuh Paduka kepareng kula ngaturaken pasegahan panakrami Koko Prabu. Yo, Kresna. Karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Bahi Tampanana, Yayi Prabu. Kula pun dinggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggenjengan dika lenggah. Yo, Yayi Prabu kaya wis ora kurang kepenak. Kakang Prabu, aku ngaturake sembahku katurya Kakang. Dewa Bathara ya jagat pangestu Kara. Yo. Bratajaya lara ireng dak tampa, siadi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana piye? Anakku lanang Yat Majapahit ora kena sambe kala apa-apa. Pangestuning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur, Sembadra. Kula wonten kanthi becik. Kuwi talining Iya, Kakang. Oh. Nadyan ingkang putra mringgotanipun Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestuning Wakmu Mandura Tampanana, kula bendika jimat paribe santosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana, diweji kula ngaturaken sembah bekti kunjuk. Kakang Pati Udawa tak tampa tiba padha-padha. Gayaken anggenipun lenggah diweji Mandura. Yo, Kakang Pati Udawa kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu, nuwun sewu, sampun kinten kula kumalancang ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang raduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah, mengko suraos ing kados pundi kepareng kula nganglukaken jangga nilingaken karna Koko Prabu. Kresna, nggih kula wonten maring adhawuh. Wale-wale apa Praptawati sepisan tilik marang raharjaning siadi sak kulawarga ndungkap angka loro. Wis sak trepe pun Kakang minangka dadi kadang werdane Bratajaya. Ya si lara ireng daning dewa wujuding putra. Nggone wis mangun bale Wisma kelawan Si Arjuna, wekasan pinaringan talining katresnan wujude atmajaning Sembadra. Inggih, mumpung penggalipun Kakang tan murunga isih ana ingkang nerusake lajer sejarah Mandura. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ya mengene Kresna. Setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane Yayi Prabu Ndorowati. Kepareng kula cemadhong dawuh. Wonten pangandika menapa Koko Prabu? Sembadra kuwi rak ming dudu adimu tok. Nanging pun kakangku ya minangka dadi kadang werdane Sembadra. Inggih. Monggo kabagyaning Sembadra iki mengkene mau persasat tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejugurkan wukir sari klepaning samudra madu. Kula wangsa ing Mandura dene adhiku wadon Wara Sembadra wis gendhong dotong-dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane Si Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Kabagyan iki mengkene mau aja Si Adhita ing ngrasakake ana aja mung kulawarga Ndorowati yang padha ngrasakake. Kabeh supaya rata. Tegesipun ngados pundi? Bratanipun Kakang negara Ndorowati yen dikeparengake aku tak mboyong Wara Sembadra lan Si Abimanyu ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi munggahe meneh setahun Wara Sembadra men mapan ana ing negara Mandura sebab kabar sing tak tampa dina iki Wara Sembadra nedheng ditinggal karo Janaka ya Permadi. Mula kabagyaning Wara Sembadra nggone momong atmajane ya kuwi Si Abimanyu. Apa mbok lilani lan mbok keparengake pun Kakang uga bakal ngrasakake momong lawan atmajaku Si Abimanyu marang negara Mandura. Koko Prabu. Estunipun kula mboten wantun jernyatanipun Sembadra menika tasih kadang paduka piyambak. Namung semanten Purbawasisa wonten astanipun kadang paduka pun Bratajaya. Lara ireng. Ngono dawuh apa Kakang? Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Ndorowati ing wigati kepengin ngrasakake kabagyanmu, kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone Si Adi wis kagungan putra, ora ketang mung sedhela leganana penggaling Koko Prabu Baladewa supaya sawanat majamu Si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling ya kuwi Si Permadi. Ya bojomu Si Janaka Wara Sembadra.
Wanodya yutama ngambar sang kusuma gembrang-gembrang yen piye Sembadra Kakang aja kinira Prabu Ndarawati mban cindhe mban silaten upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu prapteng negara Kalselak sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyaning Madukara dadi Wara Sembadra gelem tak boyong marang negara Mandura Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani anduwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Adalah. Wah, ya ngono kuwi. Ngono kuwi Sembadra. Merga Ndarawati lan Mandura kuwi loro-loro ning atunggal. Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura. Mula jero kok bedak-bedake. Kowe mapan ning negara Ndarawati tanpa beda kowe mapan ning negara Mandura. Mula Kang Sangga kowe ayo bareng lawan pun Kakang. Anakmu gendongen. Kresna, aku njaluk pamit daya-daya kaslak kepengin nuduhake Wara Sembadra kelawan garwaku ya Mbak Yumu Erawati supaya bombong penggalihe. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sembadra. Ana apa? Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu ndak derekake Kakang Prabu Mandura. Kotodyan Gatotkaca tinol mapak Karkasuta tekapira Kresna Arta maneher saktinira ing ujaran wang-wang. Oh, lho, Gatotkaca wonten timbalan. Lah kok dadi sajak ora jenak nggonmu ngabyantura ngersaning wakmu Ndarawati. Nuwun sewu. Mboten teges kula Cubriya kalian Kanjeng Prabu Mandura babar pisan boten. Namung sak pengkeripun Bibi Wara Sembadra kalian kadang kula Dimas Abimanyu ingkang dipun gendhong dening Bibi Wara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra melang-melang ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Menawa dipun parengaken kula badhe mlapat tindahipun Kanjeng Prabu Mandura. Sajake kowe Cubriya mboten perkawis kula Cubriya. Namung semanten lo namung kira jejagi iki mawon. Ya kula Cah Bagus. Panggraitaning atimu tanpa beda kaya rantamaning penggaling punwa ing Ndarawati. Mangkat to. Awat-awatana saka Dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, Purbawasu tak pasrahke marang kowe Garkaca. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki, Dori. Eneng apa? Sak pengeripun Kanjeng Koko Prabu Mandura.
pangraos kula melang-melang kados ninggal jejabang pun tepining Balungbang. Kowe iki ming tiru-tiru tembunge Gatotkaca lha ngono. Mboten kok Prabu. Mbaya wis sing lantip panggraitane iki Gatotkaca pancen tak akoni yen kowe kuwi rejanjane nak ming cemongol-congol golek pendhok supaya ketok ra ngono to. Panjenengan niku mbok sampun kados mekaten. Setyaki wonten timbalan. Ora usah dadak matur sing werna-werna mangkat to. Pelampaten tindak ing Koko Prabu Mandura. Rasaku ora penak Setyaki. Kula nggih mboten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to mangkat to. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Udawa penak ora? Sekeca. Ya wis nek penak nang kono wae rasa melu-melu. Ampun ngaten kula badhe ndherekaken Yai Mas Setyaki. Kanjeng Diweji. Sing ati-ati Kakang Pati Udawa. Dewa Narpati duwe naris swara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon sinawi Kakang Prabu piye kaget atiku bareng ora panglingi kirak patih Sengkuni karo Begawan Durna. Iya, pancen bener. Ngendi kamu duk sekawit bakal mboyong aku neng Praja Mandura lah kok dadi malah ana Sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kosik, para Sembadra, kosik, aja kaget. Semene kowe tak kandhani. Nggon kepengin mboyong nglawan kowe ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjane pun Kakang saka negara Ngastina. Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana banget bombong marem seneng penggalihe merga wis krungu kabar yen to Janaka nggone mangun Bale Wisma kelawan sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan. Mula kabagyanmu iki mau akeh sing padha kepengin ngrasake. Lah, karepe Kyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura, kowe tak kanthi dhisik ora ketang sedila mampir ning Ngastina. Inggih, nggih. Margi menapa ingkang raka menika pitataning jalma unusaning titah. Sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sak mangke saged paring daya kekuatan dhateng Sangya Parasata Kurawa. Arak ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Kakang Durna. Nan. Rak ngono to sampeyan iki ngematke apa? Ngematke Sembadra. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ae seneng ora jeneng mokal, jeneng bocah lah isih cilik, isih bayi. Nggih. Ka mesti wis kaya ngono tadi Pati? Nggih, nggih. Banjur lambene barang mak pyak ora.
Mbah ya wis. Nek didelok saka sikil lak gedhe sikile ingkang garwa. Prek. Sampeyan niku senengane ngecek kali kula niku napa ora ngecek apa kula tak takon. Lah nggih kula niku ming ngomongke upune we gedhe pupu garwa sampeyan. Nggih, ning atos. Nggih. Menika kersanipun kados mekaten. Lah mula saka kuwi Sembadra kowe ben diderekke patih Sang Paman Patih Sengkuni lan Bapa Durna. Wontene Abimanyu saka tresnaku kalawan anakku lanang Abimanyu. Lilanana tak gendonge tut wuri kalawan lakumu. Apa kudu ngono Kakang? Iya, kudu ngono. Merga pun Kakang saka tresnane kalawan Abimanyu kepengin banget aku gendong Abimanyu ra ketang sedelo. Tak kudange anakku si Abimanyu. Ing kagiat risang kapirang uri nangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana. Oh, bener nggak? Semare Kaden Prayatna samureres eka balik. Oh, titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ing kocap kacarita nalika semanten Dian Sumitra wis nganti sanggra Punakawan medal saking tlatah Karang Kadempel manjing tengahing wana. Kendel sawetawis jibeg bebeke ngalih nenggih Sang Nayantaka mulat pangandikanipun nenggih Raden Sumitra. Ing cipta anggadhahi raos was kuwatir dhateng kawontenanipun ingkang Bendara kedadak samya mireng tangising lare saking salebeting wana. Satemah kagiat kadrawekasan sangga para Punakawan mangono pangudaswaraning Lurah Semar Badranaya. Petra, pripun? Kowe krungu apa? Reng, kowe krungu apa, Reng? Aku ora krungu apa-apa iki. Gong kowe krungu apa? Sik, do meneng sik. Nek Semar omong ki ra do omong kabeh. Dirungokke. Apa sing dirungokke bapak ki padhe kudune mesti krungu. Ha iya, meneng-meneng. Meneng Semar. Iya dirungokke sing tenanan. Krungu aku saiki, Tru. Aku kowe krungu. Tur mambu. Aku pecah sirahe ora. Sik tak do meneng ora do sembrono. Mangkel aku senengane ora. Kowe anggere engko pisan kas tok baleni wak jejeki linggis lambemu ora. Ora iki serius iki. Oh, ayo wis amene kok, Tru. Ngapa? Iki sing nonton ganti ibu-ibu nggawa anake nggawa tuwet-tuwet. Ora ketok kaya swara bocah e, Gong. Wah, wis nyemelangi nang tengah alas kok ana swara bocah iki engko gek brayut. Brayut ki apa? Brayut ki memedi sing nggawa anak pirang-pirang kae. Ngemiki kiwa tengen. Terus gendong anak. Weh tenan ora do cengengesan kuwi. Brayut kok. Munji bocah, gendong bocah kiwa tengen, sikile ganduli bocah, tangane diganduli bocah, nuntun bocah. Bocahe pirang-pirang ijik meteng, kuwi jenenge memedi brayut. Oh iya. Wis tau ora apa? Urung. Aku iso omong. Critane Kyai Sepuh mbiyen iki ngono kuwi. Oh, to. Ora do sembrono nek ana bayi nangis ning tengah ngalas to bengi-bengi aja do sembrono. Saya banter iki, Gong. Berarti arep mrene, Tru. Ayo do lunga. Kusita, Kusita. Iki ketoke bocah tenan nek iki. Nek swara demit iki mesti sok ana, sok ilang, sok ana, sok ilang. Iki kok terus-terusan nih, Gong. Iki mesti swara bocah tenan. Heeh, Pak iki swara bocah tenan. Kaenten swarane bocah niku sapa, Ndara?
jarak tenan to. Bocah tenan kok, Den. Iya. Siwa Semar iki. Wah, Jan. Sapa kowe? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal nang alas. Piye, Truk? Braya tudu? Udu. Aku tak ngono ya? Bocah tenan kok, Gong. Wah, Jan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti hasil hubungan terang gelap. Hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuang ngene iki. Wah, wis dosa nglekepe nae tok. Nek ana kaya ngene iki do ora gelem tanggung jawab, jan wis menungsa apa? Ponokawan Petro. Dalem, Den. Iki sapa titi priksanen? Aku sing pinter nitik kok. Lho. Lho niki Kang Raka Ndara Abimanyu kontra Ndara. Oh. Bapak Mas. Jenengan kok teng mriki. Kang Mas panjenengan kenging menapa? Impen sampeyan kok durung-durung wis ndara dase. Alah ndara sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek esuk ki nang mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah, Gus. Walah. Lah kaya mesem e. Akhirane Ndara Wijaya Bul bokonge Semar. Jari ing semilak. Kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkep. Oh, wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesuk nang ngene nggo sarung ki sing lobok. Sarung cupet nggo sarungan. Den. Jenengan kok iki apa kok terus-terus iki? Kok tas. Nang ndi kok salah to aku. Wis asah metu wae. Kakang Mas panjenengan kenging menapa? Kenging menapa, Den? Bocah niku Kang Raka niku sajake wis sawetara teng tengah alas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta.
nata laruta saking godha sanggara kala yen tandulusa amangku sang Dyauta Manalendra muda wonten sawenehing jejaka ingkang ngaglatengahing wana nenggih menika ta warnane sadra saking gisiking samudra atmajaning Dewi Anggana Warik nenggih Bambang Anggana Dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning Sang Sumitra ndotong-ndotong punang jabang bayi. Langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur ana wujuding jejaka ingkang ngaglah ana ing tengahing dedalan kowe sapa takon marang aku mburi saka ing pertapan gisiking samudra putraning Kanjeng Ibu Andana Warik aku Bambang Andana Dewa Bambang Andana Dewa iya dasar kepara nyata kowe sapa Raden Sumitra Raden Sumitra iya ingkang mburi sapa aku Semar aku Gareng aku Petra aku Bagong nuwun sewu Den iya Petra piye peranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ingkang ketingal Dadat monggo Ndara Abimanyu keng Raka kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso mbrangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas. Mesti ana sing tumindak culika. Monggo teng mriki sing wonten namung Bambang Andana Dewa niku. Mang takoni. Napa niku sing ngajeng gendhak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendhak sikara karo Ndara Abimanyu? Ayo ngaku kowe. No, Dana. Lho. Andana Dewa ora ngerti perkarane malah nucuh marang Andana Dewa ora usah dadak mbok tutup-tutupi ayo kowe ingkang gendhak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu kowe ingkang ikara ning tengahing alas ora usah dadak selak ora usah dadak kumbi ngaku ora sampeyan sing gendhak sikara karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengahing alas bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Ha? Lah kok dadi mang sia-sia ning tengahing alas. Iki sapa malah muring-muring karo aku. Wis muring-muring wae. Ora ana menungsa liya kejaba sampeyan. Berarti sampeyan sing gendhak sikara karo Ndara Abimanyu. Wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsat. Ora pantes kowe urip ing alam padang. Nek ora lega rasane atiku nek ora males lara wirang. Gerahe Ndara Abimanyu ning mapan ning tengahing alas. Aja ngawu gawar-ngawur ngawur wae. Dar wae. Ben sisan wae pokoke anggrana wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndara Abimanyu nganti nangis, nganti kaya entek luwe mripate nganti mentrul-mentrul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentul-mentul. Ngomong apa lho? Iki lho, ngisor mripat ki blenduk-blenduk nek kaya kowe nangis to. Ha iya. Wis bener kowe Nalagaring. Ora usah dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu, keridane Andana Dewa bakal tak rampungi ngatos-atos, Ndara. Iya, Nalagaring.
ngendriya mangungkung ngasake kaprawiran nadyan lagi sedhi lho wae aku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu nyata satria pinunjuling apa-apa mrut jeling akerep nanging apa kira-kira kowe kuat nadhahi jemparing Andana Dewa linepasake saka Gandhewa tumancep ana ing dadamu Rasirna marga layuja dundang Raden Andana Dewa Raden Sumitra. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tumpama dadane Sumitra jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe Kakang Mas Abimanyu Kakang Mas oh
mboten nglenggana. Sampeyan dilepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panah itu mancep nang gigire Ndara Abimanyu. Ludira sumembur kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Agana dewa kowe mateni cah cilik kowe. Tak dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ra ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya? Kanggo pancatan wong pirang-pirang. Andana dewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja sok manah. Sing tok. Apa jenenge kuwi? Sing tok panah karepmu. Ndara Semitra, ning ngerti ya, kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampeyan pripun, Ndara? Bagus. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis seda. Dudutno panahe Bagus. Nek dudut gek dut ngono. Aja dientul-entul ndak Kakang Mas malah kloso lara. Gegere bolong semono kok bocah. Gegere bolong kok kon ora tekane pati. Andana dewa, amuk legane atiku kowe. Kang Mas, kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartemtu kula badhe nepataken dening pepunden. Awit kula sampun wantun anggendhong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andana Dewa. Kakang Mas, monggo kula dherekaken kundur dhateng negari Ndarawati supados rinukti dening Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang Mas, iki sapa? Bature Ndara Sumitra. Nek iso manah ya aja manah. Ngerti ora kowe manah kena sapa nyuk? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah! Mudir. Setan. Panahmu ora kena Ndara Sumitra. Ning kena Ndara Abimanyu. Salahe bocah wingi sore digendhong dijak perang. Kowe iki ana jauh. Mangkel aku. Ndara Abimanyu seda. Ndara Abimanyu seda kena panahmu, Cok. Jan-jan, Cok, jan-jan. Setan kowe. Ora duweni. Raden ya Raden. Ayo. Iki gamelane kok do meneng wae iki piye? Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doyak terus doyak yo.
Ya mulai ya. Lah piye? Andana dewa nyemplung segara. Coba sik arek iso nututi nyemplung. Waduh. Petro. Moh. Angkel. Aku ora iso renang kok. Gareng. Biasane ora adus ning kali to. Nganggo bane. Oh. Ora iso lanangi. Oh, kae malah wong sing tememan ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Glagepen aku. Lah senengane kowe iki aneh-aneh kok. Konjur maklung ora. Petruk gareng Bagong ora ngrampungi perkara. Sedane Ndarama Abimanyu ditotoi patine awake dhewe. Woi! Wes! Gene ya cethek ndasmu kowe. Kowe mun njaluk pundi aku Aku sing aku ngombe tenan ki. Santai Gong, santai. Oh, ora usah mbegan tenan, Tru. Wis gonggong ora dikul. Ora diklekarke Gong. Niki jenenge Ade. Aku rasa mbegan to ya goleki Semar yo. Dewan aku cah bagus ya gene. Sawetawis kula tuwi dhateng dedharatan. Nanging jebul pinanggihipun kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Tobat. Ana rubeda apa? Kula dipun mestani mejahi dhateng lare. Tumunten kula perang kaliyan kadangipun lare menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun. Kadangipun lari menika nanging kenging lari menika satemah pejah. Sedaya ingkang momong lari menika sami ngoyak dhateng kula. Tobat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani mancing dalaking samudra? Nyatanipun sami wantun. Tobat. Anakku nggir kono semingkira mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Jero segara kok ana gua apik banget kene, Pak. Lho. Tru. Gek rene. Lho. Kok Pak Bos? Ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge ra jam. Petroke ana wong lucu senengane nggane. Welo. Bela. Aneh. Yayi kok kaya ngono lho. Jan wis. Kare ngentek-enteke temenanan lho. Wela. Edan. Ya, Tru. Ana wong bagus ki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo garing Petruk lan kowe Bagong. Tobat. Penganan
pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponokawanku. Piye? Lah ponokawane kok mbujung-mbujung datenge putra? Mangriyen. Kok nyebut Kang Putra menika? Aku Andana Warih. Andana Dewa kuwi anakku. Lah bapakne ya iki. Ngandel ora. Jan. Nang ana trit nang kene trit. Telotak. Nggo ya semen iki ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ana apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap sing mangdukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andara Dewa. Sebabe kula caosi prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Mboten? Kula temokke teng alas. Lah banjur Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemokke kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian Kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup, selin surup. Dadi perang. Kok Kang putra nglepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra, ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu seda, Ndara. Andana Warih, wonten paring adhawu. Bab iki ora kena disangga entheng. Mesti ana lakon ingkang tumiba kelawan Majaku Abimanyu. Manjinga Kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake, sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andana Warih. Kelepat tenan ora? Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Warih, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku sono ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Ndra. Nek Ndara Janaka ki nempungke Andana Warih karo Andana Dewa ki garwa lan anake aku ora setuju. Aku pokoke iki setuju Ndara Janaka ki mengentuk Ndara Abimanyu. Anu sembot. Anak-anak Ndara Abimanyu wis titik kuwi. Ndara Srikandi, aku jane ora pathok-pathok. Larasati ora cocok. Manuhara kuwi meneh. Dadi kuwi jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to. Ora. Asli. Ayo do mangkat. Mangkane ndi? Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, Mer. Kowe iki ya ngapa mbok gok ning kono kuwi? Ngenteni kowe. Apa kene siap mangkat dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung tara. Nggih. Pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis rawuh ana ing negara Ndarawati. Ya. Merga saka mangiraku sembadra ingkang kaboyong dening Kaka Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur Purwamadya wusanane samendhang ora ning ngarempit. Ya.
Ya mung Siadi ingkang tak aturi supaya sowan ana ing negara Ndrawati jejaga mbok menawa ana payo katemping samirana Kresna kakangku. Oh, kula ingkang sowan wa. Oh. Durung titi wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra. Wonten Ndang. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to jajal omben ana banyu sendang kae supaya ora katon salet si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Wo. Koko Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu. Kula sampun lirwa. Kacariyos Kakang Semar sumusul dhateng kula. Matur bilih Abimanyu pejah. Iya. Koko Prabu. Tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati. Ngibarate luhmu nganti dadi getih. Ora bakal iso urip meneh. Menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra. Janaka. Ngapa to kowe iki ngapa ya? Kowe iki ngapa kowe iki? Oh, sedhek dituthuk. Ndara Kresna paring dawuh nek wis diungguli kembang bola-bali ora urip. Nangis pilek. Oh. Saya kira nek nangis bul pilek. Koko Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisana tanpa guna. Ya mung saiki kewajibaning wong lanang aku tak takon karo kowe coba Wangsulana. Yen bojone diarah karo wong, mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Koko Prabu Mandura. Jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosik, janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk ki ya ngapa nyuwuk barang ki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu awat-awatana Sendika.
Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika aduh harining Sunwerkudara Mbadra ana dawuhmu apa sinuwun aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjalukku lawan Koko Prabu Baladewa dipinangkani ora ketang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina supaya mimbuhi marang kekuataning wong Ngastina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening Atmajamu. Iya Kakang Prabu aku mengkari manut. Wis Sembadra ngapano ning taman kono. Ora ketang sedhela lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa aku manut Kakang. Kaya Janaka dasar kepara nyata. Lho, Yayi. Si Adi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Si Adi kuwi kalah tuwa. Si Adi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhoane menungsa Ngastina. Apa tumon ing atase Nalindra Gung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentala misahke katresnane adine dhewe. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak udung sapa ora menehke bojoku. Ayo sapa sing kepengin tanding karo Janaka? Adalah. Wah, adalah. Ayo, sapa wae? Hei! Jagat Dewa Batara. Raeneng sing wani, nggih Den nggih. Iya. Padake apa ming disumbari rondaraku. Ayo, sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok melayu sipatku Petra. Nun. Sembadra menyang endi bendaramu? Kula ceke. Teng taman negara Ngastina. Ning taman. Nggih. Pripun? Bendaramu aturana tindak mrene. Semeng mriku pripun? Aja. Kok aja? Mengko ndak tempuk. Oh iya, Ding. Sadar aku lagian. Ndara, apa Petra? Mboten sang mlebet taman. Lah piye? Disusul garwane? Aku wis randi bojo. Lah Ndara Janaka anake cilik malah ditinggal lunga. Tanggung jawabe wong lanang kepiye? Nggih. Lah iya. Tiwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati. Nggih, nek dipikir ya ngoten niku. Iya. Wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak. Oh nggih. Kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia. Tresna banget. Upama lho niki. Upama lho niki mung crita to mbane wong ra omong gitu. Iya. Mun sampean niku kali kula niku wah. Ndara Abimanyu niku sampean niku ora perlu gendong, ora perlu meneng-neng, ora perlu ngateni popok. Kula sing ngateni popok kula sing ngurung. Kabeh pekerjaan rumah kula sing ngrampungke. Lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake. Nggih. Mane bagus ning gerus. Iya. Ning Ndara Janaka niku tresna sampean karo sampean niku tresna banget Ndara Janaka asli. Nika bojo sing sing tresna karo wong wadon. Kuwi mau omongan apa, Petra? Boten omong napa-napa. Padake aku ora krungu. Nggo teng rika nggo kelire kosong. Ora apa-apa. Sembadra, apa ayo bali. Nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kleru ayo bali Sembadra.
Pun Sembadra pun isa teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek Wara Sembadra Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten kok Prabu. Kula wis nyandang cara manten, kula dijawabke karo Mbok Badra. Dijawabke karo Mbok Badra, Prabu. Burisrawa. Kula usik. Nggih, pun mboten kuat nika. Oh, kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembadra jane wis prape negara Ngastina. Abimanyu wis tekaning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina? Lah, gagal maning son. Gagal maning son. Ora buktasaken ngrebataken Wara Sembadra, kula kepengin cawab karo swara. Hei, Janaka! Janaka adikku mbok gawe nanti Janaka. Babar pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka repa dhateng raying Dwarawati supados kula maringaken utawa nyaosaken dhateng pun Sembadra. Kok jebul mboten tumuju wonten negari Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun kados pundi? Yo, pancen tak jarak. Mergo aku tinengesan ing Si Burisrawa. Nggone gandrung-gandrung kapirangku lawan Wara Sembadra. Mula niatku iki aja tak anggep ala, ning niatku kuwi petungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun prisa. Sembadra iki tadi bojone Janaka ki ngros atine. Janaka ki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka ki ora tau saba ning Kasatriyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purih ana negara Dwarawati. Mula tinimbangane Wara Sembadra ki lara ati, timbangane Wara Sembadra ki tansah kagol-kagelan atine, rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa, ning tentrem atine, mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingin saged mangertosi mukti lan maremipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimaken menawi jenengipun Kanjeng Prabu meksa dhateng lampar menika, menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra lan Burisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men, kowe. Gati. Wong liwat, bengok-bengok ora. Deg-degan. Itu Petrus ngomong to, Mbak? Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembadra tak jaluk. Menawi mboten maringaken, ora tas malah tak putung. Ora ana tabeting Kadang Taruna karo Kadang Reja. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Terus. Rumasane anggap kaya menang-menang ade. Pokoke dhe bojo arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus Den, mutar. Eleke ora. Dak dadamu ita dadane.
Oh, kapokmu kapan kowe? Anggepe sapenake dhewe ora. Sapa Suwardigalake, sapa Suwardigalake? Apa rumahmu Ndara wedi karo sampean? Ngono. Pakartimu sing kaya ngene iki Ndara Abimanyu sing bocah iku sore kesempik ing Aradan. Paham? Sing kenceng, Den. Ayo, mudhar. Mudhar kowe. Anggepe apa? Lho Den, mesakake. Niki keng neraka. Kadang werda. Mencla-mencele. Ana adine. Sapa? Iki lho. Mundur. Ndara. Apa? Diluari. Ayo ora sampekan aku. Ora sampekan. Oksigen apa piye? Hus. Ra kena. Asu apa itu? Werkudara diculke. Wah, mati ya. Werkudara. Wah, molong gantang pun Kakang tanpa dinawi wektu ditendhangi sapenake dhewe. Upama dudu Baladewa tekaning pati iki mau. Ben. Rasake. Kapok ora? Ya, aku kapok. Pak Prabu dos pundi? Menapa tasih badhe misaken sembodolan Janaka? Ora. Abimanyu anggenipun panjenengan bucal wonten telenging wana nalika semanten ngantos dumugi ning pejah. Lho. Abimanyu mati nanging samangke sampun gesang malih. Amargi kula kuli Sekar Wijaya Kusuma. Waduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kula warga Madukara. Sembadra Janaka Abimanyu aku jaluk ngapura, Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kaya menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok bola-bali ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki keplak sirahmu kowe. Sing ajeng mlebet sinten? Aku. Wah, nggih monggo. Nggih. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora Bu Mandor mlebu dibukake. Mengke mateni wong mle. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun, ora caturan. Wis bacut nesu e. Janaka Sembadra jaluk ngapura aku. Dara, yo ngestoke dawuh. Burisrawa ora gelem bali sak Korawamu tak gawe sungsang bawana balik. Werkudara Sembadra tak peki. Sembadra tak peki cah bagus. Arsa madangi jagat tuk munguk-munguk paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Alhamdulillah. Pun paripurna Purwa Madya Wusana. Mboten wonten alangan sedaya. Lancar rancak ngantos paripurna nggih Den. Ya. Lampaning ring kira menika sayekti minarya Karca Benggala ingkang sae monggo sageta kinarya sangu anggenipun napaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Ya Semar. Sura Sudrajane ingkang ret suwah brasta kaping olah Darmastuti rahing samya makarya rayung samya pinanggih. Kula sak rencang gedonga muga-muga laring dipun supitaken sageta dados laring ingkang soleh lan tansah saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh Ndara.